Sing aku. Delok gede ngopo we? Yo gede ngopo we? Cih. Berkenan baik ya, kaki Jamatayong ya. Tanggal 4 bakal wonten balong ya. Mas Yoyon bakal samping turun pemudang. Nah, terima kasih Mas Yoyon. Ye Mas Yoyon koordinator Cantika Laras. Tenang ya, aku ngerok. Ye, jos. Terima kasih matur suwun Mas Minut, Aminuddin. Nah, yang punya balong bakal Gresik, Jawa Timur. Budal, unung, setrum malah biku. Iki putih, sakit setrum.
aku cinta sekarang benci kalau benci mas ya dek apa sebabnya siksa yo sing rukun manuk abrek kok nyucok yo iyo lele padha ati baca laro wong ayu bodak gawe rotae ati dasar nyotong berakamu atiku rusak enggal dadakno piye akalmu waton guyon rukun sakelo warga adem-ademan